Mampitiku sing bener, Nduk. Aja dalan-dalan kok ndek ingi. Nggih, Bu. Yo, ngono, Pak. Esok-esok nyangga mangan. Ora mikir carane tuku beras piye, ora mikir blas. Kowe ku janjane iso apa ora le, Pak? Golek dhuwit kaya wong-wong niku lho. Mergawe sing genah, mulai entuk dhuwit sing akeh. Aku wis mergawe ono, Bu. Mergawe becak niku. Wis le, Bu, bapak loro mau amuk yae. Meneng ae kowe ku rasa kecangkeman. Kowe mikir no carane tuku beras piye, he? Kowe mikir apa ora, Pak? Aku iku tuku beras ku utang-utang iku lho nang warung. Aku isin bendina mbok kon utang-utangan iku terus. Ya sing sabar, Bu. Sing sabar kok terus. Entek sabarku aku rasane. 18 tahun lho, Pak, dadi bojomu. Delok anakmu sakmene gedene. Iso ora ana perubahan blas kowe iku lho. Bendina mangan sego, kerupuk, lawuh uyah. Mati gereng aku nak ngene iki carane. Setruk aku sesuai carane ngene iki. Wong ora duwe ku apa anane, Bu? Apa anane ku ya apa anane leh, Pak. Tapi nek ngene iki carane aku ora kuat aku. Cuma, Bu, sakit bapak. Sok kasake. Ora mikir keku. Angger dina men ngamuk ae. Bapak iku seloro, Bu, aja amuk terus. Kowe iku lho rasa kebodhon iku. Ora lara iku. Iku akal-akalane iku, Pak Am. Ben ora takon mergawe. Kono lho kowe ndang mergawe. Entuk dhuwit sing akeh ndang muleh. Nek ora entuk dhuwit aja muleh. Ndang mergawe, kono lho. Oh, salah, Bu. Ndang mergawe, kono lho ndang mergawe. Pak, hati-hati ya, Pak ya. Alah salaman barang. Entuk dhuwit rasa muleh kowe, Pak. Kono kowe. Nang mbeti kumbahan. Esok marakno aku emosi tok ae. Sampeyan kowe iku nek golek bojo, aja kaya Pak Am ngene iku lho, Nduk. Uripe mundak lara kaya aku ngene iki. Kek kok pewah apa neh le, Pak? Kono lho ndang mergawe. Alah. Nggo banyu barang. Aja amuk terus, Bu, salke bapak. Kok kasake kono lho. Ndak becak kono. Aku ora ngurus ya, Pak. Ada ikan meh udan, ada panas. Butuhku kowe ngekeki aku dhuwit. Kowe sarasa ngerti-ngerti kono lho. Ndang lunga. Aku iki butuh dhuwit, butuh beras. Kok iso wong lanang kok iso ra iso golek dhuwit. Aja muleh kowe nek ora entuk dhuwit. Barno kok Pak Am. Udan-udan panas-panas urus aku. Dene kudune wong lanang ya mergawe nyukupi wong wedok. Lesu aku ngene iki melokan malah. Wong lanang esuk-esuk kok nganggo piring mangan. Lah, mangan ya lawuh kerupuk tok ngene iki jak ya. Lesu aku ngene iki ngrasakno Pak Am. Wong kok Bu, kayak ya, Bu, aku yo lesu, Bu. kok aku pengen gede. Wong kok aku mang rasane Pak wis kalian aku kok. Bu, aku yo lesu, Bu. Aku yo jaluk ah. Lah. Pangan. Kerupuk aku. Gumun aku. Mangan mas berang-berang kowe. Lek, tunggu Lek. Iya, Om. Bisa ngeterno aku rak ning kantor. Ya iso. Ayo, terno Lek, wis telat aku. Adu apa ora? Lumayan. Ya. Tunggu Lek, aku tak njupuk koper. Tak tutupi sik, Om. Gak usah Lek. Aku buru-buru iki.
Wis telat aku. Lek cepet sithik ya. Stop, Lek, stop. Iya lek Om, urung tekan gone kok. Wes leren ae. Piro? Oleh Om. 10.000. Lek, kowe ngerti apa ora? Aku iki telat lho. Kamu lek wis tak kandhani mau le. Tak kon cepet. Kenapa malah ke mau elon numpakem? Aku ya wis banter Om. Banter apane? Numpakme kok siput tok. Kowe loro, kok watuk ae jok mau. Nek loro ora sampe gawe lek nang omah ae. Aku iki telat, iso-iso dipecat gara-gara kowe. Wes rasa bayar. Om. Tasem keri Om. Iki koperku pe mau gemuleh. Ora Om. Maksud piye kok muni ora? Kopermu kari ndang tak dudono kok malah ngamuk-ngamuk. Mau jarak le, apa mau gemuleh le. Kowe ngerti apa ora iki sine dhuwit? Aku telat gara-gara kowe, koperku pe gowo pisan. Sabar. Terus Mbak becak ora gelem bayar. Ngamuk-ngamuk. Oh, sombonge kok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ndi Pak gorene duwike? Ora entuk dhuwit kok, Bu. Gorene duwike aja bodoni aku ae aku iku. Ora entuk dhuwit ya. Lah kowe iku mang ngopo? Kowe lak lunga becak le, kok iso muni ra entuk dhuwit iku lho. Niatku ya mergawe, Bu. Lah piye neh? Awak kadung ngapes kok. Halah, kowe kok men alasan tok ae. Opas apes. Aku mang lek semuni nek ora entuk dhuwit ora usah muleh. Aku ndek mang difitnah, Bu. Halah, kowe kok aja men alasan ae sapa ora lek iku. Kenapa le Bu bapak komen mau amui ayah Gerdino? Lah jane ndekne lho, ora entuk dhuwit kok ora tak amuki. Ambekan le. Aku ndek wis ngomong karo kowe. Karo entuk dhuwit ku ora usah muleh. Terus Pak Dan Salen, Nggo apa muleh? iku yo ngono Bu. Bapak wis mergawe kudanan, amen mau amui ae. Aku gak ngurus yo, kudanan cek ora butuh aku iku muleh nggawa dhuwit. Urip 18 tahun dadi bojomu kok yo ngene ae leh, Pak. Ora ana perubahan blas. Mbok yo, kowe iku mergawe kaya wong-wong ngono lho. Ket mangan aku sampe dhuwit Pak karo kowe, Pak. Lah kok malah kaya wong ngono iku ndang ewah apa malahan. Ngene iki padha-padha alung aku urip dhewe kok, Pak. Alung rondo ae aku. Wis entek sabarku aku urip karo kowe. Ngomong apa ya, Bu? Dadi wong sing sabar. Wis entek sabarku aku. Duk. Jajan dari bapak nih, Bu. Ini Pak. Dia sama tanya aku siapa ya? Allah. Saya resik nduk nyapu nduk. Ngewangi aku. Rasane aku wis kesel ngrasakno pakmu aku. Wong kok ora tau ngayani wong wedok. Ngayani 10.000 20.000 dikira wis cukup go tuku beras mbok piye. Permisi, Bu. Nggih wonten apa, Pak? Laras daleme Pak Kaonan iki. Nggih, kula bojone. Wonten apa, Pak? Kula badhe nyuwun tanda tangane, Bu. Cek celok pakmu nduk. Bapak tuh sholat ya Bu. Terus sholat. Tesih salat Pak. Wonten urusan apa, Pak? Ngeten, Bu. Pak Kaonan wingi jual ginjale, Bu, kali kula.
Jual ginjal. Nggih. Sampai niki keliru apa, Pak? Gak mungkin bojoku adol ginjal. Laras Bu, sate ginjal kali kula. Nah, alasannya bojoku ki apa kok adol ginjal? Sanjake nggih mau membahagiakan keluarganya, Bu. Membahagiakan keluarganya lah aku mbek kowe, Nduk. Lah emangnya didol piro Pak ginjale? 500 juta. 500 juta. Nggih. Tapi aku gak percaya, Pak. Gak mungkin bojoku adol ginjal. Ngeten lho Bu ceritane. Aku pengen bagian keluarga aku, mulane iku aku adol ginjal. Lah mau dioperasi loro apa ora? Ya loro kok, lah piye meneh demi keluarga aku. Tujuannya mau apa? Ginjal kok modal. Nah tinimbang maling ngerampok ngrukikno wong liya, aku ora adol ginjal kok. Bener kowe. Tapi hari iki ya, kok gak usah aku titip sik. Nang omah ora tempat simpenan kok. Orang minggu kas mau omahku. Kayakno bojoku. Omong sehat kan? Terus ngalih wong Rembang kok. Lho, pindah Rembang. Orang minggu kas terang omah ya. Pas bojoku iku ulang tahun kok. Berarti aku orang minggu kas sama orang. Niki uangnya 500 juta. Monggo. Iki 500 juta, Pak. Nggih, Bu. Duit, Nduk. Duit. Tenan apa ora, Pak? Iki, Pak. Mosok bojoku adol ginjal sih, Pak? Ngeten lho, Bu. 2 minggu yang lalu Pak Konen ketemu kula. Aku pengen membahagiakan keluarganya. Akhirnya ginjale saya beli 500 juta. Kebetulan hari ini katanya ulang tahun istrinya. Jadi saya kesini, Bu. Cek, celok. Bapakmu celok cepetan. Sik nggih, Pak. Aku gak percaya aku, Pak. Pak wonten tamu, Pak. Pak. Ini kan ulang tahunnya jenengan nggih. Nggih. Bu, Bapak, Bu. Bapak kenapa ini? Sik, Pak. Pak, kalau Pak mau golek njolok tanda tangan, Pak. Pak. Wah, turu iku ndak salat kok sama turu, Pak. Aku njolok tanda tangan kalau. Tangi, Pak. Wonten tamu, Pak. Ini iki. Mboten ngertos. Pak, tangi ya. Pak. Pripun, Bu? Iki kok malah turu no salat no, Pak. Kejar adol ginjal ya, Pak. Pak. Sekedap ya. Kenapa, Pak? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pak, Pak tangi, Pak. Konen pembetul wonten. Pak tangi, Pak. Aja nih guru-guru ibu kok Bapak ngerti diamui terus. Pak. Aja nih Pak. Pak tangi. Aja guru-guru ibu ngerti diamui terus. Iki Pak cukup. Saya Pak Konen. Setelah berpinjam itu istirahat dulu. Ampun berdamai. Ibu gak ngomong aku, Pak. Ibu gak ngerti ini kamu berarti ginjal. Pak Tangi, Pak. Pak. Pak Tangi, Pak. Iki piye, Bu?